banyak koruptor original. Wis payah ya. Original.
Gusti Pati kok sewan Gusti Pati. Kalau semangka kan sinuwun. Oh!
belum orang dikedang tak sama tabai mas tae kayak saran lho, lho. Duitnya ini kantongnya lho, sak mau ini sewan apa lah, masih kecoknya lho cukur oh, gak marahin lho, mah adik Dewi lho ngomong, tapi lah ngomong, mang wis tenang ya, gantongan gampang tak tau nih duit keplan-keplan sak juta nang si tak di parodi dari papa ke sewu rata sakitnya berarti ya apa toh? Lho, nunggu geling-aling, tak buah demi KRP Mamat, anakmu di
Alah, alah, anak edw kompanya kok gara disia-sia ini. Persiapan, ayo Ger, ayo. Iya lo, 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 lah, yang uno, yang uno, oi, oi, sing sunat ngucapne selamat menikmati helm baru lo ya. Kok helm toh? Lha piye? Dicucu helm. Apa? Bentuk baru. Lho. Oh, you. Ora ono, kok ngucapne piye? Ngucapne piye toh? Selamat menikmati potongan baru. Potongan baru. Besok kita akan digawe. Gawe besok apa? Lho kosek to. Wes gawe muyu. Aku kemarin nek ngomong wis mbok serikali. Nah. Bocah kok dobel iki. Nah, selamat. Menikmati potongan baru. Besok kita kenek digawe. Gawe sekolah. Lho, kok kabeh ngono wis mari kenek di sekolah. Ya iya kan nek durung mari yo kenek di sekolah. Bener. Lho nah, iya makane durung mari wis mbok serikal sak. Gumun aku janan. Ayo dah, buat itu baru je ngambil aku loh, besok mari aku no. Oh, minat itu ngambil aku. Gaya, betul. Kacamu sih tak ego itu. Iki siapa ki? Oh, galang urung. Dah Ipan mu kak kita itu turun sauto loh. Kok besen to? Urung. Ora kuwi soromu dhisik terus lagek penake apa ora apa golek penakmu tok ngono kuwi. Tajamu ya remuk dobel bocah kok. Sik berjelang sik. Berjelang awakmu. Ayo lang. Oh iya galang sik tak ayo. Aja tak puli. Kamu weh. Kuwi aja tak ngono weh. Aja mbok puli. Enggak potongan biaya kali ya. Kuwi ngono ya menikmati potongan baru. Kok kuwi lho. Jajak aku sampeyan sawang dijumasan kan nek jeblas. Patra ya potongan baru kok potongan baru ya ora kenek dijungkati. Kon arek nak jane ngarepine lho. Karepine. Wis nggo aku krono ya, kamarane krono. Tirune laku. Ya. Iku jenenge sapuan. Pak Lurah sapa wingi? Wingi sapa? Di desa ini. Lho aku iki, Dik. Oh iya, gak mengko. Kok gampang. Nanti toh. Oh iya. Ora. Lah iki kene cara aku. Lah iki kene gampang. Cara aku iki. Oh iya, piye mampu deh, Bang. Ora lali aku. Ya. Terane aku lho ya. Oh, wis wasine toh, Blok. Ejal. Kowe ngene iso gak? Terane lho. Ora iso ta? Makane dia tetep gakne. Ning arep ini aku rono. Pak. Iki gak ana sing gawe kacamata iki. Tak lecet bae Pak. Pak jek iki gak ana sing gawe kacamata. Kacamata. Sopo sing gawe? Ora ana. Ana iki. Oh, bawa Leo. Kae no, simpono. Sik, nengo sik. Oh, sik alon-alon, wis alon-alon pokoke kelakon. Oh, sabar, kita sabar. Wong telaten iki bakale panen pon. Iya, wong sabar bokonge jembar. Rezekine jembar kok bokonge jembar. Dobel. Lah, iya to. Kaya Pak Lurah to. Kaya Pak Lurah. Gowo tas iki ya. Iki ya gowo tas kok. Tapi isine apa nek wingi dhuwit kok isine? Bocah sing kaya tuyul. Oh, dobel kaya Pak Lurah iki lho. Wong kate pertama teko gawane buka topine. Pake kaya bal bekel ngene. Wah, ngono malah duri tak pacake bal beli akhire tak usahakan. Lah apa kaya artis karo sing kok. Kagak iki kok. Oh,
Poni pon. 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 Eh, lo. Bujang kuwi kon mlaku turun pinggir kota. Sawu bengatok jajan. Jajan. Mlaku tapi turun. Pinggir. Turun pinggir, pinggir pager mlaku rek. Sawu bengatok jajan. Eh, aku belum aku mlaku biasa. Lho, lo. Ubung ngono kae lho. Turun pinggir, turun pinggir. Kocomotone digawe kuwi. Pon-pon pelaku lihat pinggir pocong motornya digawi. Rai ini tak. Nah. Oh, tunggu. Lah kok nengkon yang kena keluar. Duh, patra yo ngono kuwi kok modele. Ayo wis tak saking ngene. Saking ngene kocok pocong motornya digawi. Apa tasi digawi, Pak? Tasi digawi, Pak. Pelakune kudu karep nyampe. Dinikmati pelakune kudu dinikmati. Lah kok tak jebule tutik. Beli om tau gak, wis ngono aja, sempatnya rodok pulang diri melaku rono lewati pinggir, gak oleh tengah, kutu pinggir melaku rono, melaku melaku ngalor, mungkin umbek dan oleh pengen duit seket kok gak kok apa wis sepuluh ewu lumayan melaku, melaku, lumayan kena gita itu, sepuluh ewu mesti kena gita itu kalau belok, mudah deh tomo, tawi, tamar Tawa tawi tamar lho kalah tepone. Wayahe Mas. Lho. Tawa tawi tamar. Lho. Kowe nyapo ra sameri ra sameri wong kudu ora duwe usul dhewe nokoke. Tawa tawi tamar. Heh. Pok goblok. Jeng mlaku tak tak 100.000 iki mau. Oh bayangku kok entek. Kosek. Iki wayahe dewi-dewi. Lah kok kowe awakmu pengen ngono awakmu yo kaya kaca motor gawa tas putih. Lah motor wong ngene ngerti budak tak bunda ndasku to yen. Ben padha eh. Yo patra yen sing ngene wong iki dewe-dewe kok eh. Wis. Oh iya to. Modele cekake. Eh, wimpi kok ngene kok ngene penonton. Oh to. Oh ngene Pak Pat durung. Wis. Wis durung. Durung. Lah kono malah urung. Urunge wis entuk luwi awakmu apa urung ki medal. Wis 75. Lho, 75. Dudu kowe goblok. Syukur ora satu. Syukur kecil. Iki penake koyo aku gawa kacamata karo tas mubeng ngono kok piye ya. Penake wis sawer. Hah? Isih. Pok yo ngono kira-kira. Tapi tasih sing rada gedhi nek rada cilik mah aku. Golek sing rada gedhi. Kocok-kocok udah kowe. Ayo we, sawoto. Ayo sawoto sih. Sawoto sih, ayo sawoto sih. Pak, he, sidem ora? Poko sawoto. Oh, mau mesti kotak kok Mbak Imam. Ora usah. Saya kok ita itu modele. Ayo. Ayo. Ayo digawe sih tapi ini. Kowe aja moyak kacamu tok iki makan gaji buta kowe iki. Ayo. Ayo wayamu. Tremos. Oh, bocah kok. Aus. Ain. Iya. Tepuk tangannya mana ayo tepuk tangan mana ayo. Tepuk tangannya mana ayo. Iya. Ah, cocok ponok, ah, yang mana? Lek saya tuh udah mau yuk geng. Yang mana? Oh? Orang yang malah awak, malah awak. Aku. Oke. Juno, eh, cak. Ayo, Mas Rimel. Lo,
Allah wi. Jano, jano. Lah kok melu-melu wi? Ayo. Ayo mimpi go jago dewi-dewi. Go jago dewi-dewi. Ya wis joget ayo nang rono ta itungi. Ayo itungi. Ayo jagone dewe-dewe. Cek sapa sih? Wis gak bareng-bareng. Ayo, mulai ayo. Stand by DJ. Toh. Lah mikon lak paling nyawer to minggu. Cah iki dudu sawo to do ngomong tak bolo ganongan. Lho, ilang iki model. Piye kok iso kereb ya? Kok iso kereb bae? Ha iya. Gara-gara. Ya apa gune jago kaya padha modele. Wis. Ayo, Epon. Thank you.
kalau kalau nanti waktu agak teri-teri ketika nasi kecil bagus mati pucuk ganong jadi dapat pucuk ganong temu jawa tanik merosok diri kakak tinggal madep mayung lo mantel mantel sak wetawi saya ngelakan dosa saya senabi kekecekan sarono tetep banget eka ngeri kalau sempatan kang timut mandi gaji dining marah buron cokelono si wadun. Titik pien lagi pisan ketemu kangen yen ora ketemu nyata nesa iki kowe citra ing janji lunga tanpa pamit medhot tresno kang suci setahun lama sih aku kenal sliramu we setahun lama sih kok ninggal ke aku bulan Februari aku kenal sliramu bulan Februari kok tega ninggal ke aku yowis iki pancen nasibku yowis iki pancen lelakonku Pairo para pukul orang sewan dono kan dari teringin tiga nasi kita panas mati bucang bawa nong jadi nebut bucang kano. Bicara sambil kuno matarangin kang tomo coba tarik bolong coba diri kang kan dari teringin para jilid santos pandang bolong bawa caca pun kang sama dede terong. Engkang sambil mampet mata di pun tak jadi nih mono kang aran mono lir boyu. Mono kang aran alas lir kedi boyu kang aran pakai bawa alas kang cemudul aki pokoknya pakai bawa kang kedi kono kono kang kedi. Kami kalau tak pernah nih kemana las kang sarto kala wapio bolu prabu singo paro amuk amuk soro moroto jaya lukitung Bate singo kumbang
pati singa kumbang dutane pun Prabu Singa Baro. Raja saking Kadipaten Ludoyo kang mapak wonten ing Praja Kri Samurbadi nglamar Dewi Sapa Langit. Ingkang coring carita kadosan para menanti pepasan perang Raja Sewu Nami Horo. Gojlek gojlek iblis lakas keparat korang tono calo molo serai calo molo so sikro wanoto dari Pinarak malih mawon, pinarak malih mawon buat nenek nopo nopo. Ku berengkut lapai, pinarak. Wah. Angkat. Orang terlompok tanah mati pucang kandung pun diwujud dengan para pengelola simak dorongan udang kalau tidak. Surak-suraknya. Monggo pinarak malih mawon Bu, monggo pinarak malih mawon. Namung tiang mam sego niku tah pun wonten ten nopo monggo pinarak malih. Nggih, namung tiang mam sego niku tah monggo pinarak malih mawon. Eh. Wayang Koro original, original. Kontrolipun panggung ditutupi radi abot. Penontonnya kan mandang mawon Mas Fendi. Sisi panggung kontrol Mas Fendi. Oh!
iki dalan jur kepi agen kuliwang wayahe bantengane wayang koro original tidak
tidak ada lagi. Untuk apa? Ikhlasku dalam tanah sendiri tanpa kebebasan menjadi tidak berarti. Menyusup berlindung dalam tanah air tergores berdarah pun sudah tak lagi kurasa sakitnya. Syukur aku kulit kami berasa bagai kulit kayu kehadiratmu Tuhan. Ayah koror isino Yeah.
Bye.
Setelah hatiku ini terluka, hatiku yang tulus selalu mencintai dan menyayangimu segenap jiwa. Terima kasih.
ikhlas hati. Wes ora usah nangis. Cerro lemari mu nangis pojoknya sing bawa merke neng aku nengok bosen neng aku yen mung gawe laraku pamer pojoknya neng arepku Tak kita, la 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 la.
Oke, kembali